Resang bobo ngedruk bumi kaping 3 ana bali dening para kadang putra ingkang tasih lenggah wonten ing sasana busana ingkang sami lumampah wonten ing sasana pagelaran aku Roko Samboyo Putra Badan saking sasana busana lumampah wonten ing sasana pagelaran jawinah punika jandraning dening para kadang putra Andi Netra kang saking rasuk busana kaprajuritan kang katingal bagus remani kedatra terkinas Kinondro saking Pandhawa temelorot jandraning kadya Raden Mas Bagus Permati Jos iya Roko Samboyo Putra Aja lali karo sanitarine Bodho kepang Roko Samboyo Putra asmane wonten ketampi padhepokane kelurahan Ketampi pesantren kacamatane aja lali karo pimpinane Bunda Mariyati iku kang dadi asmane mula ayo dadi lestarene marang seni kabudayane Samboyo Putra Sitro balak jandraning dening para kadang putra kanthi netrata merasuk busana kaprajuritan kanthi kemubiar busananira Kinondro saking Pandhawa temelorot jandraning kadya lintang pancarita
Roko Samboyo Putra. Sayang bojoku tak sayang saben dina atiku tansah kelingan ora bisa turu awan ora doyan lali-lali aku ora bisa lali yen kelingan sumpahmu tengah wengi lali terus batinmu sumpahmu sumpah suci mula sumpah mas ojo sloyo wis kadung janji mas ojo gawe gelo iki kabeh mas wis dikarepno sineksen Gusti kang maha kuwasa yen to pancen kang mas wis dadi jodohku aku bakal nyuwargano uripmu ayo sabar nerimo rumah tangga bakal mulya. Roko Samboyo Putra. Bawa baik ini orang anda putra kamenite trombo merasuk busana nama cerita katon kalian kabio gajah kelangan gading ya iya itu sama Roko Samboyo Putra. Bergandengan tangan podo aku capke janji senadyan wis ora dadi nanging tresnaku tetep suci doang kapos ego meninggalke aku umpama kowe rambute Aku sing dadi kuciri umpama kowe sikile aku
Strandal cepite suwe-suwe tak rasake malah ora penak dhewe do bejaku kok kaya ngene uripku umpama kowe rambute aku sing dadi kucire Strandal jepite suwe-suwe narasake malah penak dhewe do bejaku kok kaya ngene uripku Samboyo Putra Prapanyo Prapatya Eyang Cewek Sregi Tindak Jodini Eyang Cewek Sregi Raksa Majalu Apika Tindak Prajurit Mataramik Rang Sampinangan dan Tapi Prabrojo Kelomo Siwandono Dikantuk Kusumane Ayu Jejuluk Dewi Saka Langit Gawe geger ing Praja Kedhing Ela Ela Ya Allah Roko Samboyo Putra boten kata lumet tidak iro Prabu Celeng Gembel melebet wontenipun sajroning wana kang aran wana Lirboyo wana alas lir gedhe boyo kang aran Pekewung Mas kang dimodalake boyo Pekewung kang gedhe karo kang gedhe KPK sawarnane kewaras ingkang sarta kalah iya Becing bidal kumara saking pantaraning negri ingkang bakas ngapura busananira lir surya wedalira saking sajalaniti arasa madangi cadangan kok mongok anem sak pucak-pucuke mukir marang babatan sumirang kono
sorotin surya mega kelawan gunung gunung ngaturaken dumateng para kadaksana budaya kakung dalah putri menika barisane dening para kadang putra ngembaraken prajurit saking Bantarangin Prajipen Prabu Joglono Sewandana kabegal dening Prabu Jaleng Srenggi sak kembaran pramila kalado kita sawarga ngaturaken sugeng minar ingkang sekeca sugeng mirsani ngantos dipunanipun pagelaran saking paguyuban keluarga besar Raga Sambaya Putra nyuwun donga pangestu mugi anggenipun dening para kadang mitra sami kalis saking sambikala ngantos dipunanipun pagelaran ing wasana para tantama Raga Sambaya Putra lumaksana magita ing baris Beya, beya, siap, siaga. Persiapan kita goyang bareng-bareng Raga Sambaya Putra persiapan
Saboyo Putra. Ayo Bu. Oke, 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 oke. Janji sing tenan
Yen pancen mangkono dik aku ngakoni salahku mula ting tak supun sing gedhe pangapuramu janji sing tenan dasar rentengi wedoan bakal layang tantrem anggone goreng keprayan Kumricik swaraning banyu hamba terukuh swarane angin kuku sing tupa kang kemelun kang ngebengi wonten ing sasana pagelaran agung gawe regenging swasana Hari sang bawa kang adep kuku sing tupa kang kemelun tupa watara sak sirari sang bawa bepasan sumundaling antariksa sumundaling kayangan hana melekageti para Jawata Agung wonten ing kayangan suraya para dewa dewi para haksara haksari para widodara lan widodari ingkang sami tumurun wonten ing Arsapada Sigra Hangrawi sumbering gara-gara geni trakah giri-giri Goro garani
Ora sang bawa ngadep kudu sing dupa kang ngebengi wonten ing sasana pagelaran agung menika ateges wonten koring sang bawa ngundang pribetayangan. Dedekan gendruwo ilo-ilo Banaspati hanamung gawe regenging swasana. Ora sang bawa amenita maranugrahaning Gusti kang gawe popesing kudrat. Ambra kalis dening para kadang mitra sami kalis saking sambekala. Sejatining rasa sagoto sak rasa jajimu sak rogo kalih saking sambekala.
Iya. Orang delokok tekan. Prajurit Bantar ing lena pangenjamu kelakon gawe bacaan sakwatya malam. Sekaring pawono langgeng Son puji marang ngarsaning Gusti kang gawe pepesing kodrat mugi candraning dening para kadang pitra sami kalih saking sampika nuwun sewu kula nuwun sampurasun Eyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Kebel Pangwoso Kalasupan tak deleke tak suwun tak jaluk teka moyang jengkar saking papan panggon moyang Celeng Srenggi Prabu Celeng Kebel tak suwun tekamu tak jaluk tekamu hadir Jagadewa hadirlah ayo
celeng gembel hadir tak calon tekamu tumuju wonten ing papan bagian wayang celeng regi Prabu celeng gembel tak suwun tekamu tak calon tekamu hadirlah Roko Samboyo Putra Prabu celeng gembel hadir tak calon tekamu tumuju wonten ing papan panggonmu celeng gembel hadir Roko Samboyo putra Anjas morori hutan Eyang celeng sregi tak jaluk tak suwun jengkar saking papan gunung wayang Bisma jengkar saking papan gunung wayang celeng sregi bagus pun kakang pamit lastro leno pangedamu kelakon gawe bacaan sahabat yo palamu celeng gembel eyang celeng sregi ayo tano ger ojo sampe luput ger
Semira bakal dikit ora bakal mundur sajangkah wae. Ayo tenong ger. Ojo sampai luput ger. Ayo. Boy ladala. Ayo. Yo. Wis nasibku anakmu sing tak tresnani nandeng kangen mereng bapakmu ra ono paran ditinggalke wiwit bayi isih rantanan nganti umurmu wis tekan 17. Saben bengi batirku tansah nelongso nyawang anakmu saiki dadi remaja kebangetan bapakmu apa ora krasa muga-muga dielingke sing kuwasa. Monggo saiki wis mapak winaya rabi wis wajibe bapakmu kudu maleni nganti saiki dununge aku ngerti Gusti kamu nyuwun ditulungi wis lila anakku sing tak tresnani nandang kurang kawigaten ana iki ibu pasrah mreng Gusti kang marabet dumadi mugi enggal mentas ing lelakon iki mongko saiki wis mapak winaya rabi wis wajibe bapakmu kudu maleni nganti saiki dununge aku ora ngerti do Gusti kawula nyuwun ditulungi wis lila anakku sing tak tresnani nandang kurang kawigaten ana iki ibu pasrah mreng Gusti kang marabet dumadi mugi enggal mentas ing lelakon iki mongko saiki wis mapak winaya rabi wis pastine bapakmu kudu maleni nganti saiki dununge aku ora ngerti
nyuwun tinulungi wis lila anakku sing tak tresnani senadyan kurang dalikate mrengkang hakiki ibu pasrah bareng Gusti kang murping tumati muga enggal mentas saka lakon iki son puji dumateng pangeran kang ngumaten kita sami kalesa saking sambi kala dina pina saking bila kasanian ingkang sampun alur tinggalane lemur kang suwargi mila monggo sami diuri-uri bareng lestari kabudayana Jawi Bunda Wariyati ingkang mandhekan Bapa Bunda Manindangka sasapokipun Arangga Sambaya putra ingkang paringan asma Katambi asli padhepokipun Duh Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kawula sak rombongan Arangga Sambaya putra nindakake pakaryan mangipun para kadang bersama Duh Gusti ingkang maha murah ingkang tansah karasa paneng bebungan kita tansah ojo lali manembah nanging ojo amung sawiya-wiya Arangga Sambaya putra Arangga Sambaya putra kalesa ing sambi kala
Nggih. Nuwun sewu nuwun pangapunten. Wonten wekdal menika dipunteraken saking beliau Bapak tim keamanan yang terpadu dari Bapak TNI maupun Polri yang nantinya akan memberikan himbauan-himbauan dari beliau-beliau para pengunjung di kesempatan sore hari ini. Ya. Dan juga untuk para pengunjung dimohon untuk menjaga bawaan panjenengan sendiri-sendiri, sebuah HP atau mungkin dompet perhiasan tolong dijaga betul-betul. Oke, jaga keamanan, jaga ketertiban. Saking beliau Bapak tim keamanan yang terpadu, wedal sabangkenan dipun semanggaaken. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan salam berbahagia. Yang saya hormati Pak Kepala Desa Turus, yang saya hormati Pak Amang, terima kasih telah melaksanakan kegiatan ini. Kami mewakili dari tim keamanan mengucapkan kepada Bapak Ibu semua, selamat datang, selamat menikmati kegiatan hiburan ini. Semoga kegiatan hiburan ini bisa berjalan dari awal hingga akhir sesuai dengan yang kita inginkan, aman, kondusif, tidak terjadi gangguan apapun, baik perkelahian atau apapun. Saya mengingatkan kembali sekali lagi untuk para penonton, mari kita jaga kegiatan atau hiburan kuda lumping ini bersama-sama. Jangan sampai ada perkelahian, jangan sampai ada kegiatan yang menyebabkan tidak kondusif. Karena kegiatan kuda lumping ini biayanya juga tidak sedikit. Belum tentu di wilayah Gampeng-Rejo ini dalam 1 bulan sekali ada kegiatan seperti ini. Maka kita ucapkan terima kasih kepada Bapak Amang karena telah melaksanakan kegiatan ini. Terus yang selanjutnya saya mohon, saya minta kepada para penonton semua, apabila ada yang masih parkir kendaraan sembarangan, tolong diparkirkan. Eman-eman nanti kita mau keluar, nggak mau keluar uang 5.000 atau 10.000, nanti kendaraannya malah hilang. Tolong yang masih parkir di luar, tidak ada yang menjaga, silahkan diparkirkan. Biayanya juga tidak mahal. Terus nanti saya peringatkan, apabila ada keributan, jangan sampai nanti belum waktunya selesai kita bubarkan. Untuk itu mari kita bersama-sama menjaga kegiatan ini. Jangan sampai acara belum selesai sudah dihentikan. Monggo yang hobi joget silahkan berjoget, namun yang baik, jangan sampai mengganggu temannya atau bersenggolan dengan temannya, jaga emosi. Jangan sampai ada perkelahian. Mungkin dari saya itu saja. Yang penting mari kita jaga bersama-sama kegiatan hiburan ini sampai selesai, tidak ada gangguan apa-apa, selesai dengan aman kondusif. Dari saya mewakili dari tim keamanan mengucapkan terima kasih. Saya akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak dari beliau Bapak tim keamanan yang terpadu dari Bapak TNI maupun Polri yang sudah memberikan waktunya
untuk memberikan himbauan-himbauan untuk para pengunjung di kesempatan sore hari ini. Ayo coba semuanya, goyang. Siaga. Berkah barokah buat beliau-beliau. Monggo dibantu Mbak Put. Yuk. Monggo Mas Ateng tembang pegonani Slenger. Condrowos ilang citrane padang rasa tresna sangkata saiki wis bisa kontrak.
Katara kecepatan para kandang sina budaya katung dalah putri kang mesah bagi mulya. Atur pasukan tanaka kalih gambarkan medalipun tari perang celeng kang sampun dipanturaken dening para kandang putra. Mugi saged tetepel jampinipun saya ugi panglipuri manah kagem Bapak Dalihku ingkang tansah minulya. Selajengipun atur pasukan tanaka tiga gambarkan medalipun Patih Pujangga Anom kang sinebut Pujangga Anom. Mugi kaderek dening para Brajaglono Siwandono. Pramila kados mitiki prahipun kita sareng-sareng sugeng pinara ingkang sakeca sugeng abel saring atas titipunanipun Pagelaran Raga Sambi Putra ngaturaken nuwun. Nuwun dumateng para kadang seno budaya kakung dalah putri. Wonten ing medal menika atur pasugatan nomor 3. Ingkang ngebaraken medalipun Patih Pujangga Anom kang sinebut Pujangga Anom. Kadherek dening Prabu Brajaglono Siwandono kang perang tandhing kalam sapernaning Wanawas ingkang sarta galak. Pramila kados mitiki prahipun kita saking paguyuban ngaturaken sugeng minar ingkang sakeca sugeng mirsani ngantos titipunanipun Pagelaran. Ayo kira bocah bagus Dibang turu sore-sore sowan-sowan ono pono rogo. Lampah nyodening Patih Pujangga Anom ya kang sinebut Pujangga Anom sumodiyane kayen arsa nderekaken utusanipun Prabu Brajaglono Siwandono. Bijil saking kutha Bantarangen tumuju wonten ing Praja Kediri sapelu badhe nglampar kusumaning ayu Dewi saka langit atmatanipun Prabu Kertanegara.
lampahnya dening patih Bujanganong utusanipun Prabu Joglono Sewandana. Kang katingal mandheg payung mandheg payung. Gusti Patih kula nderek Gusti Patih kula sumanggaken sinuwun. Boten kata lupen Tiga iro Patih Bujanganong kadherek dening Temenggung Anom Yudha tepi saking kutha Bantarangin tumuju praja ing Kediri nglamar kesemaning Ayu Dewi saka langit. Kakak tinggal mandheg payung mandheg payung. Lomantel-mantel sawis sangilaken rasa sisayah sinambi gegojekan sarana tetembangan. Ampai dening para senopatih saking kutha Bantarangin. Kebacut ya
para kayan raja saking negeri para manca, para menteri, para bupati. Nganti cacahe raja 1000 negara. Ingkang Gandrung Kayuyun kaliyan Kusumaning Ayu Dewi Saka Langit. Mila Dewi Saka Langit gadhahi pangeboyo. Sinten to kemawon ingkang saged gadhahi tontonan kang dereng gumelaring jagat raya. Menika mangke badhe pikantuk kaliyan Kusumaning Ayu Dewi Saka Langit. Gusti Patih kula ingkang sowan Gusti Patih kula sepadhaken Gusti Prabu. Menika nggambaraken Prabu Jakalana Sewardana. Raja kang Senti Mahabara Benubuti Maulaksana. Bebasan ora tegas. Bapak Palmi Pandhe sisaning Brita. Ingkang dasar raja kang jayeng Malukon. Raja kang dereng kagungan garwa. Tumuju wonten ing praja gedhe nglamar Kusumaning Ayu jejuluk Dewi Saka Langit. Ayo mak. Ya. Jaka. Ayo ngono, ayo ngono. Oh, yeah.
Manikang gambaraken dening para senopati saking kutha Bandaraken gambaraken Patih Bujangganong. Patih Bujangganong Raga Samboyo putra. Alon-alon pokoke kelakon gremet-gremet watoning slamet yer. Engko mulih liwat sego sing anget yer. Tanjak kengkir bocah bagus. Ganongan tuwek ananging sik penak. Yo. Wis tak penak-penak. Panggah penak. Najan ta tau nyak panggah penak. Cepot niku kan. Ora lho. Kandhani kok panggah penak wis to yo. On. Iya. Keripik gedang keripik telo saiki edang neng katoning padha rata nggih. Ayo le. Oh ah. Oh. Oh. Ayo mak, ayo mak. Tanjake mae. Ho pak.
Gusti Patih Gusti Patih ingkang rikala semanten Prabu Joglono Sewatono gadhahi arah-aran sang kutha Bantaran kang jumudal wonten ing kutha Rajagedhi ingkang kaderek dening prajurit 144 cacahipun kang sami nitih turangga ingkang dipun pandegani dening Prabu Joglono Sewatono Raja kang jayeng palukon ayo latala yang ngono wow apa-apa trayogane ngantuk wae sabar. Lah biyen ra ngono biyen ya dedaya saiki mundak tuwek ya sedudo. on Loh, lah iya. on Saya isi saya dikluk Pak. oh was ayo le ayo ngono ayo tokno kang dadi katedayamu persiapan yo 100.000 ayo ngono oh lo la dala iya oh ayo tepuk tangannya mana oh was enak Gurih kok. ya oh ayo le oh ayo mak oh ayo tepuk tangannya mana persiapan yo ladala ayo ngono wow oh nah no Kok so anteng-antengan to wong papat kuwi? Pripun? Wah. Empuk kebacot lha nyapa kok muduk. Nek muduk malah oleh oke ngono maksude. Gilbil kok buayu gilbil. Lah yo diwarai pake lho ngono pake meduk malah dhek malah meduk. Piye? Oh iya sabar. Lewe nyapa muduk koneng dhuwur malah muduk iki lho. Gak. Tak gantongi Bo, awakmu wis oleh Bagong? Ora oleh. Tangan kanan di atas. Tangan kiri di atas. Dua-duanya. Mic-nya taruh. Pak Bayu derek. Ngono derek ambekane pedhot iki lho. Dik mudai. Pak. Sing muda kok ambekane entek iki lho. Dan Komandan, pun mboten sah. Anu eman-eman ngalih pajak ganong los. Bapak, wong Bu,
kok bocoran. Wong penyanyi sawarane iya. Nami kula Mas Pupu Kresnanto Prabowo ki dalem nganjuk. Kok Pupu Prabowo nyapa? Masa KTP-mu nganjuk? Nganjuk, Bang. Asli. Jenenge asli tok Pupu. Pupu Kresnanto Prabowo. Lah kok mbok akeh Kasih asli. seduluran kare Bapak Prabowo. Kula dereng, Pak. Malah. Memang lek muni jenengmu. Maksudmu apa perkenalan tak urung ngono? Perkenalan. Iya kok Menawa bak iku dhewe atasine langsung 300-an nggih ta. Iya. Iya langsung ya. Lo Mbak Prigel Ya. ben gak kebagian. Lah maksudnya piye? Yo gintene ganoan sik. Ya mane-mano. Larang. Lah iya mane-man. Larang koyo ya aja awakmu ya ngenteni. larang kok Kowe aja ngentahi bojoku nomor 3. Larang-larang kok harum namanya, ngono lho. Aku ora ngelok niku. Ibu Kartini aslinya jenenge sapa, Bu? Jeneng iki. Heeh. Kok iso harum? Nyapa to kok Mbak Prigel. Ibu Kartini ku aslinya jenenge sapa? Jenenge Apa? harum namanya. Kok iso? Lek kok gak iso? Ibu Kartini kok harum iki lho. Aslinya jenenge Harum. Lah pila? Gak iso. Nyanyo. Ibu kita Kartini putri sejati Terus putri Indonesia. pila? Harum namanya. Lah, piye? Ibu Kartini jeneng asline Harum. harum namanya. Kuwi lho, Kenapa Mbak, kok? harum. Kandhani kok. Kuwi gak ebo pahlawan jenenge gonta-ganti lho. Aslinya jenenge kuwi kok. Ayo Ayo lanjut. Ayo, Persiapan. Persiapan. komandan siap. Gua Prigel gak itu apa-apa, gak apa-apa. Ya. Yoker, tanjak kejar bocah bagus. Ayo le. Oh. Wah, dah kalah. Piye? Memang sing nomor piro? Duduk aku. Duduk aku nomor loro. Nomor loro terakhir pokoknya. Ini dulu. Suarane kalem sapa to jeneng? Dah! Betul. Ndas Nomor loro terakhir. Kamera akeh ya aku nomor 1 ya koyo Kita ndelok nomor sikilan loro gajah. terakhir. Sikilan gajah kaya inul gitu. Ini. Masa ndas gua Barepe lah aku kayak. Kamera akeh ya aku nomor 1 ya Kang. Gak iso, balik. Kalem ya gak kalem. Apa lah? Kalem ya. Sikile bas, sikile bayu, sikile bayu. Sikile bayu akeh pun tau. Bayu loro ya. Yo. Sitoe cedera wayang anyar. Mas No, Bayu Mas No. Rono. Heeh, Marayo ngereok kayu ini iki lho. Piye ayo persiapan ditoto sik. Wis, ayo tanjak kejar bocah bagus. On, dah. Ayo ngono. On. Jaga. Bu. Lah Bayu uga nggih, Bu. Bayu Kita, kok Bu. Bayu. Bayu Pariono. Bayu Pariono. Wila sikil mak jedak kan beras kuningnya mlebu cangkem kowe. Lah memang ngoke mingkem. Bu, aku miyo. Bayu Urung. Ayo. Wah, merem mau dikek sing apik. Oke. Oh iya merem. Ya merem karo mingkem lho ya, cuma merem, mingkem. Nah, nek diceluk, Merem, gak usah nyawang. nek diceluk ora usah semaur. Oke. Nah, merem. Ya, Wes dang, merem marut mingkem. Seto, wi wong iki menungso apa ngkat-ngkat. Ora maksudnya diwehi ancang-ancang ngono lho. Merem Bu. Merem ya. Bu. Wes aja cepet genjot. Ora Jarno. aman. Ben merem ya wis dang. Kurang mundur kita ya. Rada mundur didik. Lah kono. Kono ae.
Madepe ku lho Ren, madepe rene. Dah, wes. Kebacut. Kuali gak ketok sing ngene gak ketok, madhep rono. Lah. Lho, piye to Mas, sik dipasne lho ben pas. Kan junjung sing tenanan ta, Mbak. Wis tenanan, Bu. Rai kok kaset ngene. Baleni neh. Sing apik kowe. Kuwi paku iki Pak Bau. Mas dhewe, Bu. Ya kok tak Madep kok diatur. sing Pokoke apik, wis ya. satu sik. Kayak Pak Komandan niki prigel nggih. Merem lho ya. Anu Mas, iki Wonge kurang mulih Pak Kek. kurang rene, gak ketok sing kono mesakne. Walah Nah. kleru neh. Wes. Madepe rene lho, Kek, madepe rene lho, Kek. Didep Madep rene. penonton. Didep rene, madep. Nah. Nah. Wes. Sing kono gak ketok. Sing ngarep gak ketok, Bu, sing ngarep. Wajahe ning kono wajahe. Piye to ki? Piye to, Bu? Diatur ro ngeleram kowe iki. Bu. Gak berdaya dia Isan. Kalau komandan ini tak nyawar dangan. Iki jenenge menungso dudu godir mau undang-anteng. Lah kan ben pas, Mas. Sampean pengen melok nyolot ngono, Mbak? Heeh. Melok nyolot. Iya. Aku di tengah-tengah gini. Heeh. Bar cacah gede sampean ya? Heeh. Ndani ora rasane mak. Wes, saiki kene ya, Bu. Mapano dhewe. Tak mapan dhewe. Mapan dhewe ya. Wes, Mapan dah. dhewe. Heeh. Ini kateng ngendangi ta. Ya sak penak-penakmu wis ndang mapano dhewe. Ya Wes, terserah. Prigel tak totok. Bu, prigel kari dhewe Bu penak. Bar cacah. Prigel kok pegang kari dhewe. Heeh. Iki tak totone. Oke, Bos. Tangane lho. Notoe tangane mau gandeng gak apa aja mau angkat. Apa gak len? Ora leh. Yo gandenge. Tangane, Iki Bu. lho tangane. Temanten kekalih tumuju wonten ing sanggar palenggahan Rama Ibu kula nyuwun donga pangestu. Biyung. Rama biyung kula nyuwun donga pangestu Rama. Rama nyuwun pandungane Rama. Opo. Kok nangis sih piye to? Kok dadi mantan kok nangis sih lho. Lah kowe kok urung sugeng mertua kok nangis. Sing wedok ayu, sing lanang epilepsi. Ora Mas. Oh gak, kuwi nangisnya krono ngono lho paling gak. Ora ngono nek mantene ya nangis ning mertua gak tepuk. Mergo nempet aku nangis. Nyapa? Gak iso kelaksanan. Alah. Bu, iki ya Cuma nangis. umpama. Kayak lho, mencari umpama pokoknya rasanya tenanan tebal. Ora tak gayo lisan. Awakmu ngrabi prigel gak mungkin, Bu. Ngono. Ora mungkin. Ora mungkin terakhir bawar cebol gak yo ini Lah, tanggal iya. wis cebol lek wis. Lah. Ayo tak teng ayo. Ora ngono, Mas. Pripun, Mbak? Wong-wong kayak mesti batin ngene. Umpama awake dhewe dadi mantan ya Mas ya. Mbak Ya, Prigel. Mbak Prigel kok nyangkeng kiri ngono. Oh, ngono. Weh, aku koyo Lah kire wong ngadeg. Lah kire ning isor melet to. kene buldog. Buldog kan iso ngadeg barang. Ayo Mas Ateng ya, Yo. jajal betul ya. Gak Ya. bisa dhewe ya. Harimau nang. Aku mencolot. Ora. Ping dhuwurmu. Turu ae. Ya wis dhisik aku tak ngeri dhewe. Ya, yang mana ya? Gak iso Mas, anak jari Gak kena, aku ge jare Mas, gak iso. Lah wong jare kon mbok nglompat ki lho. Lato-latone pas sing mburi Mas Ari, mak cetak. Pas Mbak, jinjet nek. ora sikile sing melangkah dhisik. Lah piye? Tangane dikek ning ngarep, ndase iki mlungker ning ngarep mak glubuk. Oh iya. Ora ngono lho, sikile Mbak. ngene. Oh iya, sorry. Ya, Nek sing mburi nyampuk ndok. Lah kok ngene pas ndok iki lho. yang pas ndok to Mas. Alah paku pepines iki ya macet. Dang. Iso aku, iso. Tangannya bisa ya Mas. Oh, tangane sik. Ya. Enek. Ya. Terus Sirah. Sirahe maju. Sirah bahasa Jawa apa? sirahku maju. Oh, sirah Kepala, maju. kepala. Nah, bune silat. Pok,
Jane pernah mbah apa pita wis esuk jadi gawe Bu, barang ora mbah iki to. Jan, Banget anu Jan. Bum, atraksi. Iki aku silet kedambu, Mbak Mika. Ah, yes. Mbak, Aku langsung ae. Tepuk tangannya, Pak. Iya, ya iki lho. Lah iki silet kedambu, Mbak Mika. Das. Biasanya bojoku Langsung ae, langsung. Tangannya langsung sirak. Aja ngambu sini teh, pupuk. Wis ki biasanya terus ning kok Gak, bar gak. malah bangga dendam ning Mau mambu. Nah, wis saiki ayo Lah apa mereka begendingan nek kok. paling brunggung? Ya, begendingan ya. Iya. Wis. Ya. Mas Pupu. Dalem, Mbak Mika. Alhamdulillah sonten menika awake dhewe raga Samboya Putra. Aku tukang Kadang bonek, wis. Dawuh. Inggih. Wonten dalemipun dalam acara tasyakuran Bapak Amang pribadi nggih leres nggih. Alhamdulillah ditungake ya Mas. Ditungake, Mbak Mika. Tuku roti ning Kediri. Cakep. Bapak Amang pribadi mugi-mugi lancar rezeki. Masuk. Lah, Iki lho. tuku roti ning Batu. Asik, iki cakep iki. Bapak Amang pribadi mugi-mugi sehat selalu. Gila, iki lho bagus Lah, lah, sekali. lah, lah, lah. Iki aku makan parian sik gak iso iki aku sikan. Utekku jek bundel iki Mbak Betul ya. Ya utekmu ra mok gawa. Enggak tak gawa, nak gawa kok terentek. Tuku roti cacahe 3. Inggih Mbak Prige. Bapak Amang pribadi niki pupuk nyuwun sangu. Nggih 500 Dito. Pak. 500 kemawon. Mbak, Nggih nggih. Lah niki wonge lho. wonge ndi to wonge jane? Wong sing Menika. ganteng, Bu. Nah, Wong dandu Ndi? kae lah. Wis ora tak kiremene mu lek wong kuwi. sing ndi ta Mas? Aku duwe karo Mbak pokoknya jempol Aku dhewe ya ora. Lah kan Mang wis. Wah, dia sing ganteng dhewe kae lah. Kalau Kang nang Budi. Kae lho. Tapi ini kok sing gundang. Sing brengose kandel nika. Nggih. Sak sandinge sandinge. Oh sandinge. Janjian nang bringose kaya jagang Vespa lho, Mbak. Jogang pespamu iki. Kaya Heeh. gapura kecamatan kok. Lagi lah. Nggih, Dadi Pak lagi Amang lah. pribadi nyuwun sewu mbok pilih panjenengan mboten keberatan ya Mas. Nggih, Mbak Prige, leres Iki niku. diaturi tindak Monggo, panggung. tindak panggung, Bapak. Setuju nggih? Setuju. Alhamdulillah. Ayo daku. Pak Amang pribadi dan juga istri. Nggih. Pripun? Monggo Bapak. Oh, Monggo kali ibune anu. Bu Susi. Istrinya ndak ikut. Oh iya. Bu Susi. Saya yang jadi istrimu hari ini ya, Pak. Bapak Anam sinten Mbak Prige? Amang pribadi. Anak pribadi. Anak